Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali. Welcome to my channel. Sugeng pepanggihan malih ketemu maneh karo aku Antace 21. Ya, ketemu maneh karo Antace 21. Wong desa lur, wong desa. Saiki panjenengan sedaya, sahabat-sahabat semua, saudara-saudaraku semua, takjak mlaku-mlaku, lenong-lenong jalan-jalan di wilayah Soko Kabupaten Ponorogo, Kecamatan Soko Kabupaten Ponorogo, Provinsi Jawa Timur. Lur. Isih Ponorogo lur. Neng ngarepe awak dhewe iki enek hamparan pari, hamparan padi yang sangat luas, dan non jauh di sana ada gunung-gunung, bukit-bukit yang dihiasi oleh cakrawala. Apa ya? Cakrawala. Dihiasi oleh megamendung. Wis pokoke putih-putih iku lah. Pokoke putih-putih iki nambah serem, nambah indahing swasana ana ing kesempatan sore iki lur ya. Santai lur ya. Tenang wae lur. Lanjut. Jian orang dromok lur. Muga-muga indahing sore iki, utawa indahing kalodhangan sore iki, muga-muga jumbuh lan cocok karo idam-idamane Ponorogo, yaiku menuju Ponorogo hiburan lur ya. Orang lomo tenan. Yo indah tenan yo muga-muga lur ya. Ya kanthi anane kahanan kang indah iki ning swasana sore iki nuduhake yen to bukti panguasaning Gusti Kang Agarya jagat kang kudu kita syukuri ngono ya lur. Sampunipun utawi sakwise panjenengan kabeh, panjenengan sedaya sampeyan kabeh takjak pelaku-pelaku iki, muga-muga iso melu seneng kanthi kahanan kang indah iki, utawi nikmati keindahane alam ciptaane Gusti kaliyan kamu waos iki. Muga-muga panjenengan sedaya sepindah malih saged terhibur. Ora ndelok melu seneng ben awake dhewe niki tetep seger waras, sehat walafiat, ora ning halangan apa-apa ngono lur ya. Ora ndelok ya melu seneng, melu gembira, nikmati swasana kang indah iki lur ya. Yo nyuwun pangapunten, nyuwun sepura sing akeh mbok menawa bahasaku ki ora pas. Iki kanggo hiburan lur ya. Ora pas mungguhe pasamuan, mungguhe panjenengan kabeh. Intine iki tinggi hiburan lur ben seneng awake dhewe, ben jo susah, ben jo kresula, akhire bungah tur awake dhewe sehat walafiat. Apa meneh saiki usume utawa musime penyakit sing jenenge corona, omikron apa kuwi lur. Wis ngono, muga-muga dhewe kaparingan kuat slamet donya akhirat, sehat walafiat, amin ya rabbal alamin ya. Semene wae sakmenten kemawon, cukup sekian. Mohon maaf atas segala kekurangan, nyuwun pangapunten sedaya kekilapan, mugi-mugi migunani dan semoga bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh.